Mama Jasmine aja ngelamun bae. Ayo ga maju coy. Ya masih kanggo sing duwe hajat si keluarga. Kanggo Kang Warnadi. Mama Jigna. Kanggo Kacung Asmara sing duwe sendok Jepang. Sing duwe sendok Jepang Kacung Asmara. Kacung Asmara. Kacung Asmara sing duwe sendok Jepang. Kacung Asmara. Kacung Asmara sing duwe sendok Jepang. Kacung Asmara. Kacung Asmara. Kacung Asmara. Kula takon arepan kapan sedari beli pegel ngelakonane masih mending pula dilelara badan daripada dilelara pikiran. Kanggo Kacung Asmara sing duwe sendok Jepang Kang Epung sing duwe Rama Production. Sifate melas ning rabi kudu bisa iya kang gawa diri tambah tua tambah selewa lewa kula isi ning batur oke tetangga. Kakak Cung Asmara sendok Jepang kanggo Mama Eri bos kapal Mama Eri wong truk tuh. Bogor Sutra kan bawe tambah lupa kan bawe selewale wakan bakwiti semok izin nikah karno lantangga. Kanggo Mama Izinna sendiri aja ayo bakal pengen disebut Mama yang bingin Mamae Mamae Depi ayo Ma pengennya gratisan bye. Sendok Jepang, Bunda Ilham.
Oh.